tuku klambi embo wedak, tuku klopo nang wana salam. Rabi perawan kaiton duwe anak, bareng rabi tuwa balak-balik nyidam. Iku mono guyonan. Bengi-bengi nyaking bantal gak payu rabi, kok ginjal-ginjal. Budal esok molene sore supaya cukup ekonomine. Mulane wong wedok ayo sing neriman, sing penting rukun, ojo seneng gegeran. Kayane wong lanang gak mesti ojo ditekan, pokoke saben dina gak keturanan. Ana kalane wong wedok sing gak jowo nek dikei blonjo mesti dientekno. Senengane kelenteran sing tanpa guna, wong wedok ngono iku bakal ngentekno clana. Jos. Memang tahun yang hitung bulat ya. Arek wedok laku tak toto mburine, bareng arek noleh dadak kona aku dhewe. Aku balik tuwirangan, mlakuku banter kaya maling konangan. Arek tak delok saka katoan, aku sampe nopruk wong mekul bongkotan. Wong kampung padha nyukurno, aku nangis batinku ngelongso, terus ditulungi wong wedok rondo. Ya aku malih gak kerasa, rondo ayu kelambine abang, kudu
dipijeti aku disayang-sayang tak takono riwayate jare pegatane Jepang enak wis cekap semanten hitungan kula sae boten porong gerso enak nyambut gawe karo-karo kaya aku iki wis nyambut gawe kesenian sepisane ya melawak ping pindhone kadang-kadang iku ana rekaman. Iki rekaman rada suwe titik wis. Tapi gak apa-apa, pokoke melintu. Nyambut gawe rekaman aku buka peracangan. Wis tepak wis. Peracangan iku lan barang sing awet-awetan watu, besi, ya tak kandili kapas. Kapas kula sak bal, kapas wis tak dasar dadak emak mate. Wis urut maneh dagang aku. Repot iki dagangan opo iki enak. Iki nek kamu duwe kanca-kanca ae kurang tepak iki. Hei, keren. Waduh. Kenapa rambutmu kok blungker-blungker? Tak ngetri. Rambut kok blungker-blungker. Iku brendik asli ta? Asli iki. Ono kalane sing brendik buatan. Oh, buat. Buat malah gawenan. Oh, gak, iki mulai cilik. Cilik ngene. Heeh. Oh, iya. Lahir wis keriting aku. Keriting ya. Iya. Kok tekan dia kon? Tekan dia. Surabaya. Sing aran teko luar negeri kuwi sapa? Ya, teko Surabaya kuwi ana jothoke ta? Teko Tunjungan ta? Ya. Teko Wonokromo ta? Ya teko jothoke ngono ri. Endi teko endi? Ke pasar. Ke pasar. Padha bojomu blonjoan. Oh iya, wis bojoku ya ngono. Racang ya? Iya, timbangan oma nganggur kan. Si ana kesibukane oma, gak selalu ngomong anak tok ae. Iya, sakno bojomu ri anjene. Kok ngono gak kone wangi? Ngono aku sing dadi bojone gak sakno kok sakno. Kon ngetero bojomu blonjo kon tinggal. Lho kate tinggal diketing ngono ta? Ya diteteno lah kok sing tukang copet aku. Kok sing gawa keranjange. Kon gawa keranjange. Gawa keranjange. Lah bojomu nek kapan oleh apa gula Iya, telepono. Kangkung. Kok sing gawa sakno kon delok bojomu. Sing ero kalau rek sapari ngetut bojone. Lah sing gak ero lan bojone sapari nonton kiri elak ngono. Ah yo pas yo kono kiri. Aku bojoku kuwi ya bojo seimbang ta? Sapa? Aku bojoku. Pas aku yo tayun bojomu. Ayun dhewe bojomu. Bojoku gawe tapi lemu. Ya iku sing entek-enteki panganan iki. Kene lho kon nek kulaan ya, tak kandhani. Iya, apa? Kon nek ngetara bojomu, iya. Iya. Kula apa sih kan biasae nang? Lho iki lho barang garing-garingan iki sing awet. Oh, iku ah. Ya, triplek. Oh, dan nempel kegermu ngono ta? Garing-garingan apa? Kok triplek ya golongane yaiku apa? Gula. Oh, gula. Kopi. Saya tak kandengi banyu-banyuan iki kadang-kadang. Banyu aki ya? Lho ya enggak ya ngeltik ya gas. Oh, ngeltik gas. Iya. Kok kula nang ndi? Kono wae. Kula nang ndi? Di pasar kono ya. Kula itu kon? Iya. Loh, kecidakan. Lah kula nanti? Oh, mulane badhe titik kon. Lah kula nanti? Nang Balikpapan. Oh iya lho gas iki kon lak nggone hari. Kang ngono lha iku iya nek tuku Gran. Peracara cilik Gran. Lho, gak apa-apa. Entek kanggo ongkos tok lah. Lho, kon seneng karo kancamu nang melarat ngono. Lho carane lho ri kon niku. Carane apa? Coba. Mrono ya. Kon numpak apa sih di Mrono? Nang Balikpapan to, Pak? Ya saya pesawat. Pesawat. Pesawat Mrono. Kon pesawatno. Waduh, kon niku masyarakat nomor piro kok pesawat gak? Pesawat apa sih? Kapal terbang itu. Montor mulu ah. Montor mulu ya pesawat kon. Ya wis malum kan ngomahmu ada kenteng. Montor mulu nguri. Ya montor mulu iya. Alusane ya pesawat lah. Aja numpak montor mulu, numpak kapal. Kapal iku suwe kan. Lho enak mek klesetan. Iya klesetan. Bondone nduk tengah kapal hilang apa kok ora nganggur aku. Ah iso sampe ilang gak celengan ono sih kok niku. Lho nang kapal kok celengan bareng. Lah apa supaya gak ilang? Oh, nek kapal kok dhuwitmu kuwatir ilang. Turu kurep ana dhuwitmu. Ilang iya. Iya kebacut aku tindin, mati. Ngomong ngamu seneng yen kancane mati. Ono seneng mati, kancane wis mati kok. Bojomu ya apa? Iya apa? Bojomu ya apa dodol apa no? Bojoku? Iya. Gadu-gadu ri rono kana digadu. Kok kon niku temen ta kon? Iya gadu-gadu. Oh gadu-gadu. Iya balik-balik kanca dhewe rono ae. Sapa? Blontang. Wis gak apa-apa kan kancamu cari nyambangi panganane ta? Gak wis seduluran ri. Sing penting seduluran. Heeh, kacau ndrono cipicak blontang. Ya saiki gak sakno saiki jope akeh kan. Oh ya syukuran lah. Heeh. Siapa udan-udanan maju? Maju es e. Ono udan-udanan es maju. Lah ya maju gak didol kaya adus. Oh nek udan-udanan niku aja adik dodol es. Oper haluan dodol kacang ijo. Oh iya panas-panasan ya. Iya, kacang ijo ku kalau sing gede-gede sak piro nek kacang ijo?
Ya biasa sih kan kacang ijo. Cilik-cilik. Iya. Lho, ngawur ae. Kacang Itu ijo. kacang ijo. Apa? Tuku kacang biasa iku terus ceten ijo. Ngono ya. Iya, laris. Angkat timbangane kono aku tuku kentange dicat ijo. Gak apa-apa bila perlu. Bila perlu sak mangkok ya kentang cituk kon niku. Tapi ya ambek kon iki hasil lek ngelumpuk sih kira. Ngelumpuk tak emang dodol banyu barang. Wah, makane pundakmu ngapal kira. Tak banyu iku ri kon niku tak pikulan niku. Oh, wis entukno mesin ta sempurmu kompo. Iya, aku. Tak kumpan saiki isa. Oh, apa? Apa? Mesin. Ayo mesin. Iya. Ringan. Nek terang-terangan ngene iki ya dodol es, ngejus. Oh, tadi jus iku bendino nggonmu ya? Jus apa? Jus iki? Es jus kok kon niku. Oh, meniku es disikno ta. Ayo ngejus iki apa padha ambek es jus kon niku. Iya, es jus piro sak gelas? Sak gelas piro? 50. Lho, lah kok murah kan? Murah ri, titik lumintu. Mintu kok ya. Iya. Apa campuran es jus iki? Es jus iku campurane apukat. Apukat tok. Heeh. Ambarane itu apukat ora? Kudu campurane maneh. Apa? Apa biasa apa kan? Pace. Kok iso pace. Ngawur ae. Apukat. Buah-buahan ya. Iya. Kayak kates. Kates. Iya. Heeh. Terus pelem. Kates. Apukat dicampur. Lah nek putih, putih kok putih? Putih apa? Putih iku bengkuang. Lho, gak maju. Makane dijus gak kena bengkuang. Gak kena. Iya. Njet. Kon iki ayo mateni sing tuku kon. Lho, iku lho. Susu. Susu. Oh, lapat susu barang. Oh, es jus kayak susu. Lho nambah rasa kan. Nambah rasa 50 ada susune barang iki kon iki. Iku lak liket-liket ngono ta? Liket-liket. Iya. Es jus iki jembek es cairan biasa lho. Cece iku banyu liket, banyu titik. Iya. Iku nek ngombe apa? Aku gak iso carane ngombe. Ngombe ku ya, kon nek tuku nek ngombe kon mlumat disot tekan ndukur. Oh, kon niku ambek sedotan ri. Oh, disedot. Iya, nek sedotane macet. Nek sedotane macet. Ya mampet ri kon niku. Sedotan saya macet ya kon niku. Ono kalane terus kebuntu isine apel. Lah tuku sedotan sing gedhe. Oh, selang, diselang. Diselang. Wis selange banyu tak kon. Lah enak lancar kan? Kayak sing gedhe biasa iku. Oh, aku kira ndok oma ya biasa-biasa nek kanca-kanca ya. Wis apa? Tak goleki. Sampe iki. Mbok sampeyan kok nggawa payung. Sopo piye? Sopo piye dadi pancen kok aku. Jane sapa ta iki? Aku ki Salcolowo. Aku percaya bojomu. Becak bojomu. Kok aku ngomong sing genah. Aku pengen pertatakan bojomu becak. Ngawur ae wong wedok. Wedok kok becak. Numpak becak mesti. Lho, becak piye to? Bojoku mbek mancal becak iki. Sapa kanca? Lah, sampeyan lek ngomong bojomu becak. Lho, diri anu ki numpak becak. Lho, lah ya kan. Numpak becak yo becak. Apa jenenge becak ta? Oh, lawa. Kono iki lho kok wong panas-panas kok payungan ae. Lho payungan piye? Dhisik payungan ndi? Delane mendung ta? Iki terakum. Oh, kacamata ireng kan. Iki jaga debu. Lho wong sugih ki ngene iki. Ah, iku sugih. Wong sugih. Wong sugih ya kaya ngene. Kaya piye? Lah, iki patut aku. Gak tau kepethuk. Gak tau kepethuk wis suwe. Pirang dina? Pirang dina. Pirang dina dapet sampean ya? Wis suwe. Mengki ana pirang bulan? Tahun. Apane? Gak tau pedes tahun dah. Oh, lagi tas lah kok. Oh, lagi tas. Saya kan dodol tas. Dodol tas. Kok tas ya? Lagi wae. Oh, dodol lali. Lagi wae ya. Oh, lagi wae. Iki mau Iki mango. Mango. Iki apa nanti bener? Rene. Waduh klambine rek. Wong iki gere-gere tak banting kok wong iku. Takon apa nandi rene? Lah ya rene iki. Ya bener rene. Ana tujuane kan. Yo rezeki gede iki. Lho rezeki apa? Rekaman. Ya padha mbek aku kok. Acang-acang tetes gur gak netes-netes. Ya direk sih kok iso. Penokit biyen kok delane cek enom ae, cek ganteng. Piye takon jamune. Lho, adik jamu. Kaya mana berkotut to. Lho, ora. Jamune takono aku. Takono nek apa panomane jamune wong enom ya. Panomane? Iya. Panomane iki jamune buntuti anoman. Lah apa? Apa? Dudu apa? Tikus. Lah, buntuti tikus. Cendil. Cendil iku sing cilik iku lho, anak tikus. Oh, dadi cendil iku diuntal. Diuntal apa dipangan urip-uripan? Oh, diuntal. Lah piye? Mangat cendile ngono colok dhewe cendile. Oh, napa diuntal? Dadi mangane cendil. Iya kan. Dimangane cendil wani tikuse. Kecekan. Lah cendil nesuan sopan. Colok dhewe lho. Nesuan lho piye? Cendil iku gak iso mencolok. Gak ketok.
Matane iku gak katok cendel iku. Oh, antarane cendel sing rada gedhe. Ora kuwi dianggep Lho, dawa. embo ya. Nek cendel gak katok ta? Gak katok. Bisane mlebu ku mesti Disetipno. enggak. Mesti tangane ku grabak-grabak mesti. Si Sokran iki sing ndi, Dik? Lho. Lah kok piye? Mau dicopot kok sama. Lecak kayak majid. Majid sapa? Heeh. Iki aja guyon. Iki aku perlu. Napa sih, Cak? Kok aku aja anu cah diceluk. Lah ya lapo? Enggak kerep-kerep ganteng karo anakku. Anakku ku ora tau mulih. Lho, Perkara tok pengaruhi. aja ngentari kon. Pedot. Sopo Kartolo? Oh, Kartolo. Kuwi anake Wang kuwi. Oh, anak uang. Anake uang anake uang. Lho anakku. Oh, tangan anak uang penuh sebelah Kartolo kan sapa? Kartolo. Anakku. Oh, aja guyon. Ora guyon piye Dik? Wah. Anakku. Temen dah. Mbok sumpah anakku. Ayo sumpah. Muga-muga ditinggal mati Sokran. Tenan. Hop. Tenan iki sumpah. Gak sumpah lho iku. Penuh sing enak kene kelangan. Separi ben anu. Ya sumpah peno sing mati lak ngono. Wah jenenge ora sumpah kuwi. Kartolo kan peno ta? Anakku. Lho, wong lanang kok iso duwe anak. Tuh, kok iso duwe anak lanang. Oh iya. Wah. Anu sing anak bojoku. Nah. Sing sponsore aku. Lah ya, tadi sing duwe anak iku bojo peno. Bojoku. Lah peno gak melok duwe. Lho duwe. Duwe sapa maneh? Oh, loro ta. Kartolo Oh, anak wong loro. Anak wong Anak loro. loro ta. Anakku kok anak wong loro. Lho. Wah, anak bojo peno kok. Lah iya. Lah iya peno gak melok duwe. Kan duwe ya. Gak duwe peno. Aku duwe. Duwe sapa? Ya Kartolo kuwi. Oh, ayo anak wong loro. Oh iya, wah itu duwe-duwe tak. Lho, tuh. Cek bingung. Anake bojoku karo anakku. Lah apa pernah delek Kartolo? Lho kuwi pirang dina ora mulih arep tak ragekke. Oh, dirabekno ae kok dideleki. Apa ditaruh? Anake kesayang aku iki. Dirabekno sapa? Ora diruwo jare. Lho ngalar endi? Oh, jadi ngomong ngono ana baseman aja gundur-gunduruan. Iya. Temenan ta pernah delek Kartolo? Ora anu nang ngene. Pinane karo Sapari lho. Ora Sulawesi ya? Heh? Nang Sulawesi bae. Aja guyon kowe. Iya gak ono kok. Nek wingi nang nggonku ya. Lah iya wingi. Saiki mbok warane wong gak mesti pikire. Kowe aja omong sing norno kok. Lho ngomong apa? Sulawesi kadok. Lho, sampe Sulawesi. Jare kuwi lak tas Lho, ning Sulawesi. ngawur ae. Nang omahe Sapari. Nggawa wesi ngono lho. Lho kok sik to. Kowe pinter malik ilat ya. Oh, ulat. Ngomong apa sih sak renang? Heh? Ngomong apa? Malik ilat. Ngomong apa Gawe- sak renang? Anu nang Sulawesi. Lho, kok Sulawesi. Sulawesi. Ih, salah iku. Lagi. Sulawesi. Sulawesi. Ku tau wantem kabeh gitu. Jogoyan ta bener. Gak medhok kok, Cak. Kanang nggonku blas. Dituno. Aku pirang-pirang dina. Eh tak dodono kok coba teprut apeke. Yo, tek sopo iki silian lho. Cilian. Lho. Lho lah iki. Wah, orang tua Piye, Nak? kami. Orang tuamu iki. Orang tua kami. Wah. Iya, kami tua aku iki. Kami Oh, tua. bapakmu, kami tua bapakmu. Iki bapakmu ta? Iya. Lho Bapak. piye ta? Pas Kok seje? Cece ya. Ya kon ganteng Iki ya. asline teko kulon. Oh, Iya ya teko bulan. Nah terus ngetan ta? iya. Lah, Ngetan nang ndi? Eh? Ngetan nang ndi? Nang Banyuwangi. Ngetan ndi? Asale wong kulon ngetan. Iya, tak ngono. Ayo kok seje, kon ganteng. Iki kok mingkup ngene. Nah, kon ndelokmu kurang telaten kan. seminggu papaku. Nah, omong sing ati lho. Ya guyon. Aku wis suwe gak ngamplengi wong. Pak, guyon. Tenan. Masih ngampleng kaya gak lara wong awake dhewe. Nih, saka sithik. Eh. Tak iwit-iwit suwe-suwe ora lara. Masih digepuk apa ya gak mlayu. Kok digepuk kok sampe diwit-diwit. Pak, gak usah geger, Pak. Mangkel. Iya, iki lak koncoku to. Kanca ya. Lah kanca nang bapak dinyek kok meneng ae. Aja ngono ta, aja ngono. Ya opo? Aja ngono karo Kan, kancane kok. dhewe kok. Kon iku berarti ngenyek omongane wong kon. Gak sih, wong iki wong Gak kanca. apa-apa, iki lak wong kulonan kon wong Jawa Timuran. Oh, iya. Dadi iso ngladeni wong kulonan ngono lho. Ya opo sih peno? Lah, iki lho. Iso kan iso Mas. Minta ngapura ya, Pak. Heh? Minta ngapura. Ya tak ngapura. Kowe kan gulune lembu munggah mudun. Iki ora lemu iki. Iki amandel. Kalau jengking iki uri. Kok jengking piye ta? Kalau menjing. Nah, Iki malah Bang belum mulang. Tekan ndi, Pak? ya koma. Oh, malah. Golek kowe kuwi Wis kok. tuwa kok ngluyu. Ya kok ngoyo sing ngoyo iki malah kowe kok aku kok seneni. Ya aku lak wong nom. Lah aku ki bapakmu apa anakmu? Iya ya, aja nemen dodomu kok rontok. Golek kowe apa iku? Bapak iki ngerti kan? Lek ngomongnya. Kowe kan anak bedes. Loh, bapak lak dibedes-bedes. Terus dari lama iki. golek apa jenenge? Golek Kowe. lolo. Dari kowe.
Dari golek kowe. Golek kowe. Lah iya kowe iki Kartolo iki. Oh, jare Kartolo ngono lho. Ndelok Kartolo ya kowe. Oh, tak cakuti irungmu lho. Nah kowe iki apa? Kowe iki apa? Kowe iya. Kowe iki bedes. Lho kali aku bedes. Lho lah iya aku ki takon, kowe iki bedes. Dudu. Apa? Wong. Wong ngono lho. Ngene lho Pak jelase, ceritane nek kowe iku anake bedes iku jelas ngono lho. Yo kowe iki anak bedes. Nek Kartolo ki anak bedes ya sapa? Oh iya. Iya ya. Sorry. Oh sorry. Aku teko bedel, Pak. Anu bedel. Ora kowe iki penggawean bedil kok kulinake iki lho. Ya bandane bapak hobi, Pak. Padahal ku bedil ku titis ta. kesenengan, Pak. Tapi nek gak titis cobaan bapakmu bedil. Ya aja. Tapi aja dirapa-apane ya melenge. Wah, iki anu iki. Curi kon uang. Meleng kan halus. Halus. Iki tapi moto urian. Cok. Nah iki dirajak anu rada ngajeni meleng. Mergo meleng aku bermoto. Tapi lah gak bedil. Iki bocah iki. Bocah potongane mentah kabeh. Surenane gunung-gunung. Saiki ngenomi bapak iki. Pancen. Saiki kumpul kowe iki lho. Siji karo biyen. Saiki dipiak ngalur piak ngidul sampai lemes kabeh rambutku. Lho pancen rambutku lemes. Saiki diunduk-unduk rambutnya. Karena sing digandeng bendina lek kepethuk aku lho. Sapa? Gak sembarangan iku. Sapa, Pak? Kowe petuk ning ndi kowe? Nah, lho pasar menawa kok kantor. pasar Mojokerto. Melang gandeng pedet. Oh kecak jol ngawur ae. Tak tonton pancen. Iki lah Bapak iki kadang-kadang belante. Oh, belante. Ono sapi tuku sapi. Ono wedhus tuku wedhus. Iya. Yo iki anakku ngerti. Tukokno daging apa seperapat lho? Ya apa? Lah gawe nembel lambene sing kempong. Yo petik disin nang ngono. Mari ruwa kon iku ngrusak wong tuwa. Mulai. Apa? Nak apa? Mulai aja. Mulai iki sapari mulai. Kalau kopi coklat. Dirusak. Oke dirusak piye? Iya. Ora apa-apa. Guru. Lek timbang aku wong papat tak melok. Pak peno lek lakaran melok mari Pak golek. Kok kowe tak anu kowe iki antara rakyat ndak boleh. Wah, kudu bali. Mama wis gak. Lho piye to kowe? Ayo sih. Aja wong tuwek lho kowe. Nah, saiki ngetakon. Kono didol iku payu piro, Lho Pak? dikece kedol omongan ngono lho. Gak ngono peno rabekno ayu ta, Sik. Ayo wis jo. Tak rabine dhewe. Aku rabekno wis. Apa? Aku ae rabekno. Ya apa. Lah kamu mangkak ngono kok. Lah timbangane ngrabane kono dirabi dhewe kan. Aku wis Gak. Temen ta. Iki lho. Wingi marip-marip nang kali dijegur-jegur lah apa? Lah apa ono wedok ati nyeluk undul lah. Ya karepku ki anu. Wot, Gak apa-apa. ngono jare mo. Ngene lho Pak, aku mau rabi sik. Bapak boleh durung nyambut gawe kok boleh dadi gaene wong tuwa. Ya, cocok lah. Peno seneng lek Kancane wong tuwa cekke. Pondok ndi pondok? Bedes siji ki dendam 3 juta. Oh, 3 juta sak omah peno. Bedes. Kok iso ngenyang bedes 3 juta lho. Tenan kuwi. Sik tak ngomong aja becicing-becicing. Pancane. Lho anakku ora tak cicile ora wedi. Oh iya ya, anake dhewe gak apa-apa. Iya. Kok aja belani lho, Kak. Gak woh, gak. Wis Pak. Peno lek muring-muring teko don kaya garing, Pak. Pancene garing ora dudu. Wis Pak, perkara rabi aku mau. Ya wis ta. Senono aku gak cocok sampe dadi gaene wong tuwa, dadi aku Ya. nyambut gawe dhisik. Tapi- Lah terus karepmu Tak nerusno keseneng aku. kowe ora nurut omongane wong tuwek. Aja nek mengkerik ta iki direkam Iki kok. ora mengkerik. Ya nek kapan main TV rekam anu mengkerik eto. Heh? Gak nurut karo wong tuwek. Ono muring-muring ta? Le, Antemen mari lho. Lah apa ngantem bapak Kon malih kon duwa. sik. Guyon. Sing ngantem ki aku aja iki wajane. Lho lah ya antemen. Iki nek jantem Kartolo mati, Gra. Nek ngerak matine Santolo iki gampang. Ya apa ya? Jokono lepek. Iya. Ya kon mlumat keceri jeruk pecel mati. Wah, Ya muka pengapes aku. wong tuwa kapaten Aku mbek wong wedok sementara iki ya anu Pak. Wis aku tak nerusno keseneng aku. Aku Nah, seneng iki adil. pamane peno ngrabeno Kartolo durung nyambut gawe. Nah. Apa peno sanggup belanjani? Tak boleh dadi gantungno wong tuwa. Lah timbang gantung wong tuwa aku dhewe kan gak enak. Aduh peno gandungo, Pak. Yo ngawur ae. Timbang gantungno wong tuwa lah gak enak, Pak. Iya. Ngono. Terus saiki karepmu Aku tak seneng bedil di sini. Iya, kok budal parno nambah aku. Ngono lho. pokoke kapan-kapan kowe seneng karo wong wadon kandha aku. Tak Iya. rabekke. Kono gak melok bedil lah. Lah apa? Di kono ono celeng. Ngono lho. Terus aku bedil terus kok mangan aku ngono. Lho, Kak. Iki lha apa? Lek dagal dibedil gak kena ubren, Pak. Bapak itu bantep playune. Banter playune iki. iya banter. Kalang-kalang kiteng. Iya, potongane congklang ya. Urung lali ngodyar. Banter iki playune sale kuru awake. Jangan jarang. Congklang. Saiki mulai dhisik, Pak. Heeh, jangan lho. Tambuk Bapak wong. anu tak njaluk dhuwit kok. Lho, wong aku jane nyangoni peno nyangoni aku. Lah aku bapakmu ku sopir lah apa calon. Lho, bae peno nyangoni aku tak aku nyangoni peno. Ayo, Wis gak sangon-sangon kabeh. temen ta? Temen. Piro? Becak pulang pergi mau piro? 100. Lho, becak 400 mentumpak kabeh.
Safari yang ngeri, Pak. Ongkose. Oh, ongkose ta. Ngomong ongkose ta. Wis aku ben tak boleh, Pak. Ben tak boleh. Tenan lho mulai dadi gawe wong tuwek lho. Ya wis tak tinggal lho. Wah, dadi lho, Le. Lah apa dipasrahno aku? Anakmu kok. Lah aku wis kancane. Oh iya kancane. Ya. Oh iya, yo nak. Pengawasan. Tungareng kendel mbek wong kating hantem iki, Pak. Bapakmu kok masih mengkerik mlaku sik mengkerik ae. kok jemun bapakmu? Gak mengkerik loro bangkean kan. Iya. Wong tau ben kan ngentrung ben. Iya. Ngentrung ketiban kendang ngono lho. Oh bener. Wis apa bedilmu ya wis gawa ta? Bedilku. Iya. Tak gawe saiki. Golek saiki. Iya sih. Anu di sini kan. Ono tak kan? Iya. Ono di manuk sing akeh. No, kupang. Kupang di. Iku udah pacar. Lho wong dodol. Dadi malah kupang nang ngegelek kono pasar manuk lah ngono. Ayo golek nang alas sini. Ayo. Ayo wis sampe budal lah. Iya. Ayo. Penak kok urip ijen iki. Ora repot-repot kaya wong-wong sing duwe bojo kuwi. Nek esuk kudu tangi, nggodhokne wedang, nyepakne sarapan. Ning ya kuwi susahe wong ijen ki nek usum udan-udanan. Lah piye lek ora repot? Nek gentenge bocor, banjur ana sing benakne ya kuwi repote. Ning ya wis ben nek tak rasa-rasake ya wis tak ijen wae ora apa-apa kok. Kok ora nyebowo Pak Basman ki? Kula. Kok dengaren? Nggih. Kok dengaren basa to, Pak? Sawangane ku pantes ngajeni. Dengaren kok ijen ae. Ya sakjeke ya ijen ngono lho. Apa nate weruh aku ana kancane po? Iya, gak bosen ae ijen. Wong pakaian klambi iku kadang-kadang ganti bosen kok kon kok ijen kok kuat. Apa iya ta ya? Hah? Apa iya ya? Apa nih sih ya? Karena aku ya iya ada kali kono. Kan dia kan mosok gak ngerti glibetku, gak ngerti glibetku aku niku. Lah nek ora terang-terangan ya ora ngerti to, Pak. Aku mang bengi jam 3 wis ngliweri kene. Ngerti ya? Mubeng kene? Iya. Layak manuke bence kok muni. Kok ana maling aku. Wah, omongnya titik tapi berbahaya. Ora ngono, mubeng ki ngopo? Lho, aku iki ngene lho, sing darane wong urip ki apa sih? Aku sakno bar awakmu iku. Mesakne? Iya, sakno. Nek wis mesakne terus piye? Lah karepku tak tulung nek gelem, ngono lho. Ditulung. Iya, ngono lho, ngerti ya? Apa aku tiba kok ditulungi iki? Lho, nek tiba gak tiba, aku iki sakno timbangan urip ijen, kudu ana bature. Sampeyan arep ngancani. Tak kancani ngono lho. Ngerti ya? Ha ya wis gek kono dikek dikancani. Lho, lagek-lagek ya kan. Dikancani omong-omong to? Lho, gak ngono, timbang nganggo rek sinau ayo. Iya, sinau ayo. Sinau ki sekolah apa? Lho, gak ngono omong-omongan mbek sinau ngono lho. Pak, Apa sih? apa sampean biyen ya nate mangan sekolahan apa, Pak? Entek bangku loro ae. Kok entek bangku loro? Lah iki yo Tak apa sih? karepe iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Jane iki ngopo to? Apa? Karepe iki lho ngopo? Oh, karepe iki mang ya mau. timbangan awakmu ijen, iya ta. Aku lha apa sih arek ngomongin nang ngene aku wong Surabaya. Wong Surabaya nek ngomong tas-tes, iya ta? Apa anane terang-terangan. Blak-blakan. Blak-blakan. Iya. Ya awakmu teko kulon kuwi bingung aku. Kuwi kuweken.
bingung aku iki. Lah ora ya ngerti to. Ya ngerti, pokoke ngerti maksude ngono lho. Ya ngerti wae kok dadak bingung. Kon nglakoni ronde. Nglakoni ronde pirang tahun kan? Ah ya wis kira-kira 10 tahun. 10 tahun? Gak pegel. Lah wong ngono wae kok pegel iki lho. Aja ramrami, aja ramrami. Delon. Aja ramrami cendelo. Kenapa? Biasa Pak Lurah Syukur. Pak Lurah Syukur biasa liwat ini. Liwat ya ben wong ning liwat wae. Iki lurah tuwa kon niku. Pak Lurah Syukur liwat kene aku lho isi. Ngawur ae kon niku ta. Ya malah dikon mampir pisan. Oh, kon mampir pisan. Ngawur ae kon iki. Karepku ngene lho ya, kon tak tulung. Aku ngerti nek uripmu urip sederhana. Iya, pancen. Diarani sugih ketok ya kaya ngene, diarani melarat ya kon yo lancar uripmu, ngono lho. Tak tulung omamu tak robah. Dirubah? Iya, tak bagusi iso meracang. Mosok kalak bojone sapari kon. Jane aku ya bakat iki, Pak, meracang. Iya. Lah iya kan enak. Bakat mundir ta? Bakat mundir. Kayak bakat warna jaya. Tidak. Bakat terpendam. Oh. Bakat meracang kuwi. Oh, cita-cita. Lah mulane nek perlu kon, omah tak dandani engko meracang bondo teko aku. Engko tak culung dhuwit nek bang. Aku ora banget dhuwit ah. Bang ndi? Bang Samiun, Bang Kuasa. Wah, iku bang endi ya tak lo. BRI ono. Lah ya ngono. Bang endi desit. Karo bang. Mulane pancet dadi rondo kon. Ngono lho. Lah nek perlu omah mburi kok peken. Omah sapa? Omah Wakjo. Mandi. Omah sing ndi aku ki ora tau weruh. Omahmu ki sing ndi sing mburi kuwi? Ya ono omah mburi sing gak kanggo iku lho. Ah ngono lho. Omah Doro to? Oh lho apa omah Wamat. Omah Wamat bawane kanca. Apa tenan apa, Pak? Iya, wis tak ngene ae. Pokoke aku iki seneng aku ndandani barang rusak seneng. Ngono. Aja sampe awakmu iku legrek. Aja sampe awakmu rondo suwe. Lho, cik kudu ono kancane. Aku dudol lho. Ngerti ya? Sampe duwe apa ya to, Pak? Lho, duwe apa? Lho ya apa sih? Padahal barang dagangan ae duwe apa? Tadi ora tegese ki sapa? Apa tegalan? Ya, apa tak kon iku padha madani aku kon iki. Wong duweku mek irung tak. Tuwe apa? Omahku gedhong. Jenengmu Anim ya? Jenengmu Anim ah? Kok Anim? Apa jenengmu? Ani. Oh, Ani kan Anim. Anim tak lampu. Padahal apa wae? Lah iya, saiki ngene ya. Nek manjen kon sarujuk, anane rembug apa rembug ana perkara ditata dhisik ya. Ayo saiki kon tak resiki ayo kawin sirih. Kawin sirih sementara. Kok kawin sirih? Ya gak sah ya kawin sirih ya. Ya kawin sah biasa ngono lho ya. Anu, Pak. Apa? Aku seneng ijen kok. Seneng ijen? Heeh. Pancen kon arek dablek kan ngono. Kon iku mulane arek isa. Tanganmu ndek iku apa kan. Wis iku. Aku rong mikir, Pak. Urung mikir. Lah aku dipikir, mikir. Waduh, tapi wong tak dadi bojo mbak aku isin ya. Isin ya aku kudu diukur kon ngene arek. Ana arep lu nang ndi, Pak? Ya ora ngono wong kok. Ya gak apa-apa ya. Wong bojo mah bojo nek jodoh bar pasti. Bodek garwa sing karan nyawa. Cecek garmun siti karan semu. Kok kena werna. Ya wis. Ora Pak ora. Temen ta? Gak gelem ta? Aku rong pengen duwe bojo kok. Kira-kira kapan? Mben? Kira-kira mben? Kok kira-kira kapan ya? Kandhane ora seneng ki ya ora seneng. Bangus. Padha kon nampik aku, Nduk. Ora kok nampik. Menghina aku, Nduk. Ngenyek aku, Nduk, kowe, Nduk. Apa dikira aku kurang ganteng, kurang gagah? Oh, untukku bogang ki ta? Ora gelem ya. Ya ora kuwi, Pak. Ora kuwi. Tresno wetekno kok. Oh, tresno ditresnake lho. Wong aku tresno kok ora tresno. Tresno ki ra kena dipeksa, Pak. Ngono ta? Kon ndek utang dhuwit selawe. Kan saya. Ya maklume wae, Pak. Lho. Tapi ndok. Ya ora ada dikira ngemis. Maklume wae. Sepurane wae aku ora duwe dhuwit. Menawa kowe dicelengan ngono lho. Arep ngrabi kok malah hutang. Guyon aku iki lha apa sih? Wis ratik guyon-guyon. Saiki nek kowe ora gelem gak apa-apa. Aku gak meksa kok. Iya to, gak wani diterno nek gak gelem dipaksa.
Berdosa saya nanti. Iya. Ngerti ya? Lah gene ya wis ngerti. Lah iya, tapi ditenono ya. Ditenono. Tak inting-inting ditenono. Nyapa? Nek sampe kon mlaku baru mek wong lanang, kok. Gini ya, nek mlaku bareng karo wong lanang. Ya babah. Aku mulai. Iya wis gek mulia kono. Enak kon kata pamiti kan. Aku mulai kata pamiti kon. Medal kate sugui wong dinyek. Aku mulai, Duk. Mulai karepmu ra karepmu. Wah, apa, Duk? Kowe kok ngenyek tenan, Duk? Biyen duwe bojo ya ora Jawa, saiki arep rabi aku, urung karuan nek ngepenakke malah ngrasake. Wis ora bojo-bojoan. Tak metu-metu golek butuh dhisik aku. Loro ae sokran melok marang ngrepoti ae. Kon wis tuku gotri ta. Apa gotri? Gotrine bedil lho. Ya wis ya bebak dan wis niat bedil kok katene telat. Terus apa? Mana sing kena mang sing cipret ta sembarang. Iku apa manuk wasroman kurungan iki. Ngawur. Gak sing kena mang manuk peking ta manuk cipret. Nah, lah kon iku bedil barang cilik-cilik tok ae kok. Barang gede manuk apa? Manuk engkok barang gede ta. Dares iku. Wah, dares lek bengi jak lek awan mosok ana dares. Kok ono pitike tangga. Coba. Gak oleh lapong. Lha kan manuk, kan alas yang berarti kan sing duwe. Endi ono pitik? Pitik apa? Pitik nyamalas ta? Iya, kalau pitik kalau sing iya. Itu dudu pitik iku. Apa? Kodho. Ngawur iku. Saya nyelang tembak ya. Coba, aku coba tak nyoba dulu. Kate bedil apa? Nembak kelarap. Kelarap mati gak dipangan iki apa? Lah kon niku, mosok kan iku kalah mbek bakron. Apa? Bakron iku botol didekek ndukur wong ditembak kena. Kapan jari sapa? Lho aku ora dhewe iku. Kapan? Tahun piro iku? Lho, kok tahun piro? Cek kapan nanti cek gembel aku cek tas iku. Nek endi gembel endi? Nek merontong. Kok ono iku? Saya kan main kono, Dek. Ndi mana dikukune mang ndi? Iki lho, ya apa kok niku men niku nek nembak iku napa? Sisan nek mati kena no ndase. Ojo mbedel manuk dikuku kena drijine. Drijine ya. Lah iki drijine iki sing gak kuat keseper mati. Karep lek urip dingu cak ring. Iya. Urip dingu. Kok niku ya gak gawe Pak ta? Iya. Lah lek kena dingu. Lah urip ya tuku ae nduk pasar lho. Dadi bang tuku wong urip golek rene. Urip tapi joto ngene. Kok urip di bagian sambat ae. Siapa iki? Endi? Guyu-guyu. Iya. Yo, gadis desa. Gadis desa. Waduh, kepethuk Joko Tarub. Sing ndi ya? Tak gibeng kon. Wong Joko Tarub. Oh, aku gregeten aku. Manggawa selendang rek jadi colong. Iki penggoda Saiton. Wong iki nantang pasangan rek. Apa, Dik? Nalas. Lan apa kula menyang sapa kula mriki? Oh, luru kemiri. Ngawur, Dik. Mosok iki Kok nawang. lampis kok kemiri. Mosok iki nawang wulan. Betul. Sampeyan daleme pundi, Dik? Celak Mas lah niku. Oh, dodol celak iki. Iku sadan celak. Kok ngomong kon dublek kaya apa? Celak iku apa? Pundi kliyane? Cidek. Mesti ide ya celak kok omongan ndi kon. Lha sampean mboten kono dibasani ta? Iku cidek. Kon iku memel lek ngomong barek wedok gak ono pedote bener. Lho, kerayuan kudu ngono lho nek dirayu bisa nek wedok iku jarang iso. Cara niku Mas wong irunge bengkong. Oh, ndang irunge naroda. Ngawur. Iki nek barek wedok kok ngene aku wis gak pati anu wis. Ngono to. Lah sampean teng pundi? Ajenge anu bebedak. Bedil bebedak. Lah ya padha ae tak golek manuk. Lho, sampean iki kraton ta? Mboten, duki kampung mriki Dik. Sing kula bedil. Nggih. Sampeyan gak ada manuk? Mboten gadah. Lha, wong wedok ditakoni. Nek wong wedok iku ya urusane bumbu. Oh ya terasi ku takoni wedok. Wedok takoni burung. Enggak punya burung. Bae bapak ini seneng manuk lah. Niku ya gobok cilik niku ta. Nggih. Tapi bapak sampean seneng manuk, kula gak ada manuk api, tapi kula bedil mboten mati, tasih urip. Manuk napa, Mas? Hah? Manuk napa? Manukan. Kalau manuk parkit, pun. Hah? Parkit. Oh, niku gadane kacung biyen. Nun? Gadane kacung. Oh, 9.000 pun dicolaken. Lha, omah gobok cilik. Niku adem ta mriku. Lho, nggih adem sih. Oh, asal ngeleset. Hah?
Klesetan iki masalah. Sampeyan niku sakno villa. Lho kula nek saking sayahe ta kok kula niku pegel golek manuk. Sabar lek kon ngrunting cek anu kan. Wis dah lek kon ngrenek ngene wis. Sampeyan niku lho iso balas kok terus ngantuk. Arek iki publikasine lengkap. Mas-masane delok entah. Wah kon niku. Kon iki karo karepku mana? Malah bapak muni ngono aku wis mari ngono-ngono. Kon niku bapakmu iku wah istilah kuno kon gone. Saiki ae wis padha wong wedok wis suwen wis. Cinta-cinta kawin habis perkara ngono lho. Waduh. Jenenge sampeyan jenenge? Kula. Nggih. Tini, Mas. Sin? Tini. Siapa? Timbel. Ora kok jenenge timbel. Oh, lah timbangan niku. Sinten? Sampeyan kuping lah trebeh. Lagi sinten? Tini. Oh, dolmanan. Tini udah mana? Sampe mau golek kayu ta? Napa, Mas? Golek kayu. Mboten pados toyot-toyotan. Oh, dhek kan anak Tarsan iki. Nanti gelantongan ta? Mboten damel jamu niku lho. Oh, pon-pon. Oh, empon-pon ta niku jenenge. Nggih, nang toyotan niku, pon-pon, Ini boner, godhog. temu ireng, Nggih. temu putih, temu kuning, Lho, temu ngesong bareng. sampeyan niku. Nang iso lak ketua lho. Kula niki nek jamu mboten jamu ndamel ki ambek. Oh, mak sampean ndol jamu ta? Napa? Mak sampean ndol jamu. Nggih, nek enten tiyang boto nggih disukani. Niki kata loro cinta nih. Nah? Loro cinta. Kono cok kapan. Wah, niku nggih angel. Mboten Dik. Mboten kula ngoten-ngoten pun ado lek sapare menyang rodok ngemel. Sampeyan sakit ta? Kula sakit niki Kok lho. sakit melampah? Nah? Kok sakit melampah? Lho, iki sakit melampas. Maksudnya sakit napa? Nemen lho. Nggih. Mboten, nggih sakit-sakit sakit hati. Oh, mulane wetenge gedhe. Oh, nggih niki bobot niki. Ono takon weteng barang. Mbok sampean bakul jamu ta? Nggih nek enten tiyang boto nggih disukani. Nek anu nggih mboten sampe jojo, Mas. Pokoke ndamel. Kenal kali mbone jaga jomput. Oh, nek betok kacip. Biasane. Joko jomput barang. Lho kok. Ri, takon ngene manuk sing akeh. Ngene manuk sing kata pundi? Ngene manuk sing kuatan niku pundi, Pak? Rumiyin niku tenggene niku lho. Lho mboten sakniki mawon sakniki, pun rumiyin. Kula mboten wani mriko. Lho lan apa? Nah, Lan apa? terus niku wengit niku. Oh, niku gugon Tuhan niku. Mboten enten bar sakniki wengit. Saniki sampean teraken man pinggir pundi? Mriko lho ngene pojokan niku lho, ngene gerombol. Ajak guru bukan. Diterno. Aku dhisik. Hati-hati lho Mas, nek tiyang mriko nggih. Lho, aku sing ditero dhisik ngono. Ngomong aku dhisik ya. Kon ngomong iki aku dhisik kuwi apa? Ha iki kan alas iki kan aja peteng lho. Aku sik tero dhisik kon kari wae kene ngono lho. Wah ya wong teluri wong sing bedhil. Nggih bareng mawon kula nggih mboten wani. Sing bedhil iku kula lha apa kon dhisik iku sing bedhil iku aku. Lah nggih, wong bedhile mek sitok kok. Monggo. Ayo, terus. Monggo. Monggo. Oleh akeh. Oleh apa? Arek Arek kemang nembak manuk gemek ya. iya. Manuk gemek kalau bekungkung ngono. Iya. Iki mah duduk gemek. Apa? Gomuk kon tembak. Ngawur ae kon. Wah. Ri, oleh akeh ripane manuke akeh. Oleh akeh ta wong ngemprit manuk glathik ini. Oleh 15. Arek emang mulai dhewe ta? Mulai dhewe. Mbok tiba tangi mbok. Glundung-glundung juara. Kan kon niku kagelem. Lho iki lho manuk. Iki areke. Waduh. Wong main basket. Primisan teman kan. Celana cekak main basket ae. Kok lali binatang di hutan ini dilestarikan. Oh, nggih. Nanti kamu lestari lho. Lestari tak tunjuk isan kok dadakno. Napa, Pak? Napa? Oleh kon bedil tapi Nggih. celeng kene. Tapi hutan kene iku merusak binatang yang buas. Lho, celeng nu rupane ya napa? Kaya aku. Kok celeng yo rupane Oh, sing ireng niki Kayak ya. babi lho lho. Oh, kayak babi. Tapi ireng no alas ngono. Ya wis seru ri gaene medhul karo celeng. ngawur ae nek bedil iku. Napa sih? Lha apa manuk kon bedil? Sing pundi? Sing Sing pundi? nika wae ta? Ayo, ayo. Sing nduk kurunge Mas. Oh ngawur ae kon Eh, iku. Sing kait budal mang lho kon nyoba manuk manuk sampean ta? Manuk gagak niku gagak. Kena napa nih? Ya karuan duwe mati karuan. Ha nggih. Kena ndase gondol kuwi manuk. Iya tapi gagak niku manuk gagak. Ulune. Sepurane Pak. Sepurane. Niku sing ngengken safari, ngono lho. Manuk tokse ngerti ya? Oh, pokse. Tokse larang 150.000 ngerti ya? Ngono safari karo gagak pocet jare gagak nih kono. Sing gagak kuwi ireng nek tokse ana putih iki goblok ngerti ya kon. Sing Tapi ngengken lambat safari. mati dah. Oh, bedil-bedil tapi delok Iku iku jalan pada bedil. siaran. Kula lirone ngomong dijel. manuk Manuk cipret. tak meremane bedil iku. Taliran manuk cipret iki lho. Manuk cipret ki apa manuk cipret dadakno. Pinten jeregane bener kan? 150.000 tukun aku manuk iku. Ning sesuk Sik piro? sesuk 50.
Endi duwe? Kukur-kukur aku niki. Kok ngawur ae. Iki Pak sepurane Pak, wong tapi gak kenek temen Pak. Selamat mawon gak mati. Nggih mau diperiksakan mawon teng niki lho. Dokter hewan niku lho. Kok manuk iki keseper lak ngene saged urip lak. Diperiksa ndak urus aku ta. Atiku mangkel, ngerti nggih? Mangkel nggih. Ngawur manuk won bedil. Ngombe lho. Bedil temen ya apa rasane? Mangan dikurungi ta, dikurungi. Wong iki mabuk. Wong iki mabuk ngomong jongkir balik kakek. Kakek ngombe badhek wong iki. Betul ditisno temen dimatno ngono lho. Dadi gak mlingse, mosok ngerti dimatno. Si Pak, tolong jangan bedil niku. Niku lenten manuk. Manuk jalak niku. Gak iso gak bedil aku. Apa? Kayak biasa ngerti ya. Mripate wis kabur. Kula Kartolo, Pak. Oh, katrol. Oh. Ini punya kan? Kula Sapari. Oh, Saripa. Kok iku? Sampeyan jeneng? Wah, cok lak jenengku Batman. Oh, Pak Basman. Nggih Pak, sepurane sing kathah wong sing ngangken wau Sapari kula mbok nyejo Pak, nggih. Kok dikongkon cok gelem-gelem tok Ri, iku mah goleki sampe tutup kene Pak. Kon yo ngawur. Kok mburi kon dadakno dikepekno kene. Iku manuk ingon-ingon niku. Iya, wong waroke lulute. Ngono waroke. Warek ceking lho. Warek potongane ceking. Mbak, delan-delan kencati pedhot tanggane. Balak nih, aku bedil mbak awakmu kepetak kepedok ini. Iya, iki arane rezeki mondok iki. Badhe teng pundi sampean? Badhe teng pasar. Lho kok nggawa pitik sepirang-pirang tapi. Waduh, moh. Niki sanes petik niki. Petik. Lek petik niku gedhe lek cilik ngene iki mani. Manuk niki manuk. Oh, manuk to. Manuk. Oke banget tapi. Nggih kula namanya bedil kok. Manuk iki bahasa Inggrisnya peksi. Nggih. Peksi kula danganane arit. Nggih, nami sampeyan jen? Kula Ani. Nggih, teng pasar malam ta? Lah, kono alasan pasar malam ya wis. Oh, teng pasar nggih. Pasar jurusan kan kene. Dagangan. Artulaan. Oh, kula sampeyan niku sinten? Kula niki Kartolo. Kartolo. Lah sijine. Kula robot. Robot wong ireng. Kula Sapari. Manuk wari. Lho. Wah, tambah selir. Sapari, Mbak, Sapari. Oh, Sapari. Nggih, nggih. Sampeyan golek dagangan sampeyan iki. Sempet nih lak golek dagangan lak oleh Bati ya. Nggih. Nggih, manuk singkatane pundi? Wis ngono ari. Oh, nggih ngertos kula. Nggih, teng pundi? Pasar burung. Oh, bae iki bapakne dodol manuk bae. Kok pasar burung iki langgone wong dodol niku. Enake wong diuncalno ya. Manuk alasan iki malah alasan. Oh, arepe anu ta niki arep. Bedil. Nggih, nggih. Sapari gak ndelok ana enom ya nyesek ana tuwa ya nyesek repet. Kandhane Rada rono. Aduh. Aku mono gak tampian lho. Ngawur ae. Sisiran iku tuwa enom iku jodone dhewe-dhewe. Mani, dadi nek nggene manuk sing kuatane pojok mriku niku. Oh, nggih. Nggih. Niki dibedhil ora kena biasane. Diapaken? Biasane niku ditulup. Waduh, nulup iki. Joko tarup. Ah, ora biasa nulup ya ora iso nulupno. Nggih, mboten saged nulup. Nek selulup iso. Nggih ditembak. Mboten nggih padha wae. Padha mawon nggih. Hari kon ngeten lho. Sampe teraken apa wis kedap mawon. Nggih cek Kartolo mulih ki ambek kula kali sampean ki matur. Tenggere sampean nggih. Pripe ta? Sakniki kula terke teng ngene grumbul-grumbul nika nggih sing manuke akeh. Lah mungkin nek mulih kula nggih genti diterke. Wis gampang. Oh, aja gampang to kan. Kon diterno iki nang grumbul, tuwa grumbulan iki kon ter. Lah nduk dalan mumet ae kon mbak. Nggih nggih. Sing ngeterke sinten nek mulih? Gampang kan aku. Aku. Kon nggih. Aku lek iki. Napa? Ma. Lah mau ada apa? Mu ada. Oh, sik pinter milih. Hanya ning ganteng kok mbak aku. Mboten, sampean niku nggih ganteng jane. Nggih. Nyatane nek dipoto wong loro niki ya mesti padha. Padha nggih. Gambir sinikan. Nggih, nek klise nika sing padha. Wah, wong iki ngomongi titik mengandung alkohol. Klisene padha tapi mbok gambare. Kon dadi aku kobong lho. Wis, engko selek bengi ta. Monggo, teraken, Mbak Ni. Nggih, teraken. Monggo. Lho, Ros, rezeki iki iki oleh manuk oleh apa ae manuk oleh manuk 680.000. Heh? Pokok oleh 600 pira? Oke. 600 500. Ukur 5 ngono lho. Nah, ini digedhekno 500.
Cilik sange manuke. Oleh 50, Pak. Ki manuk apa sing iki? Sembarang, Pak. Oh, Iki driji, iki duduk manuk. Oh, Kok bapak ngono? Bapakmu iki segothok iki ngenteni manuk. Lho. Lah gamangan Wis anu teko lho. Tak teko. Ati-ati sik. Ada ya. Kono-kono. Nglayap ae. Lho, monggo. Lho. Amit nggih, Pak. Lho? Iki anu, griyane Cak Kartolo. Sanes. Griyane sinten lho? Griya kula. Sampeyan napane? Bapake. Oh, Wite. Lho, kok wite? Kula niku bapake Kartolo. Lah nggih sampeyan Wite, Nggih. pange nggih. Nggih. Anu Pak, kula jenenge perlu. Lha enten apa? Enten yoga sampeyan. Enten. Ngeten Pak nggih, kula teng mriki niki ajenge nuntut. Lho, niki sare pengadilan ya mriki niki. Lho, Kleru sampean niku. nggih. Dan Pak Lurah nak nuntut. Mboten teng sampeyan dhisik, sampeyan bapakne kok. Enten napa kula? Ya napa kula sampeyan rabekaken kali anak sampeyan. Lho, ya apa sih iki? Pun bengong lho nggih. Loh, Kartolo. Loh. Sapa sing diceluk apa? Bapak. Loh, wah. Wis juga ribet lho. Sampeyan bapakne saestu ta? Iya. Ada turun jegur celuk-celuk. Lah iki lho. Lho, Wis golek wong wedok. diajeng. Jare kowe sing gelem rabi. Apa? Lah iki kok Lah apa kene iki? Ya apa ya aku nuntut, Mas. dituntut to. Nuntut apa? Ya apa kotak sampeyan kari nduk nggonku. Modiar ora kowe. Iki lho nek ngajani iki sapari iki. Kaosku tang kari. Aku malah mampir ono adus. Aku lali, celek kesusu lho, Ri. Nah ngene iki terus wedok ngene ya. Coba. Kok celelekan kok. Nggih, Pak. Yo kok sampeyan niku lho Pak janji kali kula. Lah, Kula jenenge dirabi. arep dirabi. Nggih. Kowe gelem. Parel. Tanggung jawab lho. Tanggung jawab. Lho aku kon rapi. Iya lho. Iya ta, Pak? Lah, kok mak jare kipu-kipu mbare Lah wedok. iya. Lah saiki dituntut arek wedok kon ngawin. Ya apa nek tak delok rada lumayan Ri. Ngono lho. Wah kok niku omong-omong kuwi wis kan Ya napa, Pak? Ya wis aku anakku gelem, Gampang, Pak. anakku gelem tak rabeke. Nggih kula mung kandung ngisi Ya lho, wis, Pak. kok nang ngurus sik. Namburi ta? Iya, iya. Aku ndelok namburi. Amit nggih, Pak nggih. Wah, wis gawe geger ae. Nuwun. Apa meneh iki? Pakai itu jaya wedok to iki. Kula nuwun, Pak. Monggo di Madosi Cak Kartolo wonten. wonten mriki griyane. Oh, nggih, kleresan. Sampeyan ngapane kan Kartolo? Nggih, kenalane. Oh, kenalan. Nggih. Enten apa to kok mados? Kula anu badhe nagih. Oh, nggih tak sampeyan. Napa, Pak? Iki anu golek Kartolo meneh. Pundi? Pri, iki lho. Lho. Sapari iki piye iki? Mosok lali. Lah sampe sing keteraken iki, Pak. Lho nggih. Lah janji apa karo Enten apa? karo kowe? Ajenge nagih janji. Janji kali sinten? Kali Cak Kartolo. Dijanjeni apa kon? Nah, dirasa kula niki ajeng dipek bojo. Mateng aku. Wah, iki bocah iki laben iki. Wah, Kamu. lah iki ana cah wedok meneh teko. Aku. Apa? Arep nagih janji no. Lho, Ajarine aku arep dipek bojo. lho, iya apa sih? Iki anu nduk ya, iki tas ae tas rabi iki tak rabek. Durung jange. Lah ya tas ae arep rabi. Apa sih durung kon rabi jangan rabi mana. Iki pun ajeng rabi. Nggih pun diwayo ya wis ora apa-apa, pokoke kudu dirabi lho kula. Lho kowe kok geleman tenan kok? Lah wetekno pripun wis kebacut jare. Lho. Iki mongko tinggal ono lah aku terus guyon mbek terus aku ngomong-ngomong. Lah bakalmu Janji maneh. Apa gelem diwae sih, Dik? Nggih pun. Wis tak jeruk sik apa apa. Ya, undang. Iki kamu jawab sih. Ngatin. Lho, Tin, Bu. Bapak kok Tin? Lho babone, Pak. Wah. Lho, apa sampeyan? Apa Iki lho, arepe iki lho arepe nuntut karo Cak Kartolo. Iki buku. Lha iku bomu. Iya. Pak ya Pak. Beneran lho. Kowe golekno bojo bapak. Mesti tak peke wae. Oh dadi ngene wis bisa janekno Pak ya. Anake tak peke. Lah ibuke tak dhewe ngono Pak ya. Iki dhewe dapet. Iya.